kawitan lho. Piye pamit sekolah ra tekan sekolahan kok iso. Iku aku. Kanggo nongkrong. Mulane kok iso. Ya lanjut umpama sik ya. Umpama Mas Dwi mau iso nyuwun. Umpama kasunyatan. Iya, kasunyatan. Wes, Umpama ya iki umpama basa Indonesia njang umpama. nyanyi Mas, Nyanyi, nyanyi. Kelop. Nyanyi, mo. Mas Husen dek teko kene ya. Siapa? Husen. Iku Mas Doyo kayak Husen nek. Iki Mbak Utami. Gak mau. Hayo, men. Men. Kenapa naludeng lho? Mas Daniel. Ya ceritaku. Iya dudaku. Umpama aku rawat itu loro tak waris loro koyo tatu sing tak tompo nanging aku ra menko. Dadi wow yo. Wah, dadi DJ tak tunting kok. Sembrek. Kok. Kita ini dia. Nanti penonton kelakon tak anjuti ya.
Gak iso. Oh. Iso, isone nganu ta. Aman. Delok bojone ora isin malah dinyono. Wah, jaluk iku engko mesti. Iki terakhir ya Mas ya. Kasunyatan nggih, terakhir nggih. Ya, nderek pamit kali sing duwe gawe yuk. Nggih. Cekap semenen nang ngene kula sak kecil setipun nggih Bu Lis, Pak Pri nggih. Mugi-mugi berkah barokah. Amin. Kasunyatan. Apa duet nih? Oh, mau. Sing ndi, Rom? Mas iki sing nyanyi sapa? Ora ono. Mas Husen mau. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno. Ijol iki nomor iki. Kowe sumanding wong liya. Timbang
Ora ketang sak lagu tak melu nyanyi. Disawer bosku 100.000 matur suwun ya Bos Ndoyok lho. Bos Ndoyok berkalan barokah. Nggih, amin. Spesial kunjuk kagem sedaya tamu undangan ing Tesih Pinarak. Satu tembang spesial untuk keluarga besar tuan rumah. Lagune apa, Ndara? Lagune permintaannya mau wis Sampun wis ngoten diaturi wonten. kabeh. Sampun. Nah, aku tak nyanyi sak lagu dangdut, Mas. Kehilangan, Mas. Lagunya kok menyedihkan, toh, Ndara? Ini memenuhi request dari salah satu penggemar yang tadi sudah nge-DM saya Nggih. dan yang sudah mentransfer saya, terima kasih. Nggih, Ndara. Ini lagunya tak turuti. Nggih, Ndara. Kehilangan. Kita pakai Coba ral. ungkap tabir ini kula, Mas. Ku tahu rumus dunia, semua harus berpisah. Tetapi ku mohon, kuatkanlah.
Videografi terima kasih. WM Audio bersama Taman Sari Mandala. Asik. Terima kasih matur sembah nuwun. Kang Mbok, rasane seneng ati banget bisa seneng-seneng kalian para abdi-abdi. Aku pengen dolanan karo sliramu Yayi. Kaya dolanan kae lho. Dek cilik awak dhewe sing kalah mripate ditutup. Oh, zaman nalika ijek cilik Iso. kae. Ayo ayo diwiwiti. Ya wis ayo. Lho, Loh, Kang Mbok aku sing kalah. kalah. Ayen ngono Kang Mbok sing goleki. Ya wis kowe ndele. Aku. Ndele ning jajanan dodo. Ora, sampean merem lho ya. Iso. Ya wis, aku ndelik. Aja dodo ya, Dik ya. Di. Diroki. Ning tuku iki aja dodo. Kok sepi tiwas ki mau aku semusul. Batinku lan karepku ra aku arep melok sabet jago ngono. Ning jebul malah parake mrono arep ning ndi kae. Ya wis ora apa-apa. Ora, Mas. Penyan kondur. Paulatanipun kok suntruk ya mau. Mboten menapa, Cung. Sing suntruk kuwi sapa, Nek? Aku kuwi susah. Kok susah lak nggih wonten jalaranipun. Ya ana jalarane. Nggih monggo bloko. Perkara biyen ratuning Kanjeng Pangeran Susundor. Dina iki ratune Kanjeng Pangeran Sariman. Raja. Lho gelem ra gelem aku yo pundi dawuh dalem. Pasrahe pusaka iki kon goleke warangka. Jenenge nek ora salah ora kleru warangka iku mau kayu tendana sari kang pelet putih. Beluk menawi ngaten cekanipun panjenengan kaprentah supados nidra kaliyan ingkang putra Rokim, Mas.
menapa ingkang dados ngendikanipun panjenengan? Ngono. Napa leres panjenengan dipun utus kalian Bupati Sariman kedah mejahi dhateng kula? Pancen ora kleru nggih Raden kabeh iku mau Rama nampa dawuh Kanjeng Ratu Sariman supaya kon mate sampean. Yen kok bloko malah. Ning napa panjenengan tegelan mentala mejahi dhateng kula? Menawi panjenengan mentala monggo mang pejahi mboten apa Ora. Selagine gogor kae ora bakal mentala dimangsa macane. Aku jejering menungso. Sing jangkep kanca ndriyaku. Tinimbang kabeh iku mau tak tindakake aku supaya mateni marang sliramu. Luwih becik aku sing mati. Lah, sangka karepku. Sliramu kok lanjut sampai terowongan. Prabu Sariman mriku ngupati kalian panjenengan. Oh, ngono. Iji. Ngono nggih. Ngono. Sing karo sing. Monggo Sinun Prabu. Halo, Halo. pripun? Durapati. Sampun dikaestokaken nalika panjenengan dipun paringi kresligan kang pari kedah golekaken warangka kayu Senjana Sari Amlet Putih. Kabeh wis tak tindakake kanthi lila lan legawa lair lan batin. Yen putraku yo anakku Sirokem dina iki wis mati. Mboten pateni. Iya anakku Roki mati. Kehilangan anak iki. Bojoku mentolo kok anak kok dipateni. Kepikiran? Ada apa? Sampean ngoten niku percaya? Ora. Kehilangan anak kok. Bungae ngene. Sedih to lagi. Sampeyan iki gawe-gawe. Kula niki tukang ngapusi. Mbok arep mbok apusi. Bohong me tenan. Mbok ora kuat tenan. Yakin? Sumpah? Yakin mligi bakal bensin. Sikut. Keris iki keris. Wong keris garing metinding ngene kok. Kon ngaku lho. Ngaku lho. Omong apa guyu? Kok guyu? Kok guyu? Kowe kudu dadi wucu. Nah, Ora. Sampeyan umpama retak bradat kelakon prawoso kalian Bupati Sariman. Aku matur suwun Jur banget. iki nganggo cara kepiye? Aku dhewe yo bingung aku ora paham. Carane kula sing ngarahno. Panjenengan menika sih Kula namine Juru Taman Jomo. juru Taman Jomo. Asline jenenge kula niku Joramaya. Joramoyo. Kakane Sinuwun Darmaja sing wis sedo. Kula nyelamur laku dadi juru taman. Terus sakniki didhawuhi nyelametke Serat Partisara. Ken menehke wong sing pantes dadi pengayuman wonten ing Gading Kencana. Tumraping kula sing pantes niku Pangeran Sendor kalih panjenengan Pangeran Rohim. Dika niku ora adine Pangeran Sendor to. Leres. Kula menika adipun kadipun Sendor. Nah, mila ngeten.
Niki Partisara Kraton Gading Kencana. Dika gawa karo kadang panjenengan Kusumaning Ayu Dyah Citra. Bidal nyusup dalan kala nika ben ora konangan metuki Kanjeng Pangeran Sendur. Nek pun kepanggih niku jenengan aturke sampeyan kempalke wong-wong kagem nglengserke Pangeran Saneman. Oh ngaten. Nggih. Eyang, Nggih. pangapunten saderengipun. Nggih. Kula badhe ngaturke nawala menika Nggih. ning kula badhe titip kadang kula. Oh ngoten. Dika mengke kalih kula Ndara. Ngaten. Kanggo Lampes hati-hati. sawetara tak tinggal luwih dhisik. Aku tak Monggo, ngaturke. Pangeran Sendur, Roberkop, mapan kebenaran aku ketemu lawan sampeyan. Oh, alah darmuin kita diopo. Kula diparingi Partisara kalian tiang sepuh asmanipun aku lali ning dukun mandi. Jalawaja. Pokoke wong tuwa sing mandi. Jarene juru taman. Juru taman. Iku kapernah pamanku ya pamanmu merga kanthi juru taman kuwi sing bisa nyelametke Gading Kencana. Terus kowe ketemu karo juru taman, Ketemu kalian juru taman. diweling apa karo juru taman kowe? Melingkeng supaya ngaturke Partisara kanggo sampeyan. Iki Partisara sing kanggo ngeduna Pangeran Sariman. Ora kleru. Leres. Pangeran Rokim, Jih, dawuh. kowe tak wenehi gawean nglumpukke wong desa-desa sing nyengkuyung anggonku jumeneng ratu ning gone Gading Kencana. Sewang-sewangan aku tak munggah ning desa. Nuwun. Sinten nggih? Surti Nggih. kalian Sumi Nggih. meluat Lho, ning pundi? Nggih. kali untu. Sampeyan iki kok aneh-aneh. Kowe nek gelem meluat. Ayo padha bareng-bareng nglengserake Bupati Saneman. Kok ngaten? Ngaten nggih, menapa kono? Alase.
dadi pengkhianat. Nggih kula nyuwun pangapunten, kula maosi lepat niki kula badhe walaka kalih panjenengan. Kowe arep palaka perkara apa? Iki sejatosipun sedaya kala wau ingkang tumindak menika Sariman. Bener Sariman. Nggih. Dadi kowe menehi daru beksi ning Kanjeng Rama, Nggih. kowe diutus Sariman. Sariman niku dijanjeni yen kula kelakon dadi ratu kula badhe timbek bojo. Ning kudu ana buktine. Ah niki napa teng mriki daten. Iki saged kangge nglorot Sariman. Nah. Nggih buktine teng mriki wis danten niku. Ya iki kanggo bukti iki Partisara. Terus KPU no di KPU. Wah, kayang. Ora iso. Rasane pun Ora iso ngeser Sariman. pasane pripun? Manut KUHP ya toh. Hukum sing berlaku. Nggih. Nglorot pemimpin. Kuwi kudu ana buktine, kudu ana seksine. Aku tok gelang ora entuk saksine. Saksine kae. Kowe kok wani dadi seksi, kowe sebet-sebete Sariman. Taurus. Kowe aja gampang-gampang ngomong dadi Lah. seksi. Seksi ki abot lho. Seksi iki kudu duwe pirang perkara. Seksi kuwi kudu duwe rong perkara. Pisan ngerti dhewe. Mripat kudu karo. Kudu weruh. Apa loro? Angka loro ana hitam di atas putih. Kuping ora budal. Oh iya, kuping ra budek. Kok iso ngomong? Ah, cangkem lho, cangkem iso ngomong. Terus seksine BS ya. Lah kowe, Sampeyan iki dadi hakim kok. Lah sampean kok teko kene wong loro, mongko kowe dadi sebete Sariman. Kanjeng Pangeran Susendra. Iya piye. Kula sakmenika sampun mboten remen kalih Pangeran Heru Sariman. Ora seneng karo Kula sampun oncat saking Gading Tricana jalaran tatanan sampun dipun ubah. Harus niku. Ngono. Saiki kowe manunggal dadi siji karo aku. Kula nyuwun urip. Paman KPU oh, jenengan beto menika tandha bukti saking Surti Sumi. Oh, iki apa iki? Menika perjanjian hitam di atas putih. Cek. Cek riyen. Perjanjian. Kira-kira dicek kuwi butuhne pirang jam lho. Setengah hari. Ndelok wektune iki jam pira? Iki enten tak bahas. Enten materi lho, komplek niku. Enten materine. Ana meterai. Tulisane materi. Ah, iki ya ujih rungku ijih lengser iso ning kurang komplit. Niki Partisara ingkang dipun pasrahke Pangeran Rokim kangge kula saking paman juru taman Aji Saka. Saking Pangeran Rohim. Iya. Menapa leres ing Pangeran? Menika leres ora kleru. Saking pundi? Menika saking wong tuwa sing sekti. Yang sepuh naminipun Sapa jenenge sapa? Jenenge sapa? Lali kula. Piye to yo dicek sik. Sakmenika sareng-sareng mawon. Sik dicek sik iki lagi. Terus meteng pirang sasi. Setengah loro dicek sik. Oh iya bener. Iki bukti seksi wis komplit. Nggih. Munggah pendopo lengser. Ayo higat mawon. Tingkat. Gimana sih lu? Sampean cilaka ora mikat. Arep kendiat. Ayo dadi ratu ora ono rakyate terus piye ini? Tuku wis demong sampean akan hapus-hapus apa. Ora mikat nggih. Aja kratone dol ae. Kratone dol. Gak diamo. Nggo. Lho depo jan. Pemakane naga. Kok tak tukono skater. Paman.
Paman, aduh paman. Iki piye kok rakyat ora duwe apa-apa, ora duwe entek kabeh. Kula dhewe bingung si Munun. Iya. Lho, sapa iku kok Ya Allah, sapa sing teko iki ya Allah. Iki piye ya Gusti. Aku tulung ya Allah. Ayo santono janjani santono. Oi, santono jangan. Aja kena perkara ya wae, Cis. Kemergok ning kahanan. Wes, guys. Wes nyerah. Aku wis mbok kroyok, guys. Piye? Ayo Allah. Saiki kowe wis ora iso kumbi kabeh kawulamu, kabeh sebet-sebetmu wis nyengkuyung karo aku. Sawa. Wis ngaku. Ora. Ora piye. Yen aku durung ana bukti kang sanyata ana ing papan kene. Ora. Aku durung marem. Ngono? Nek ana bukti apa iku surat pekancingan lawang ana ing papan. Panjenengan lawang. Surat bukti lho. Tekan kowe iku bolon di. Partisara wis tak cekel. Paman KPU sampean wacake bukti-buktine. Paman KPU. Ta KPU. Aku percaya yen kabeh bukti mbok buka ana ing papan kene paman. Papan gitu terus. Tak suara iku. Kaya dul celelek sisan. Ngeten ya, Pangeran Sareman. Ya piye? Iki mbok menawa wis titi wancine. Ngono. Panjenengan kudu lengser. Ya wis sesuk kangge kraton ing Ketanggine. Iki bukti wis nyata. Iki pernyataanmu, perjanjianmu disekseni karo Surti, Sumi lan kabeh sonto-sonto. Metre. Iki kena nggo jerat hukum kowe. Nah iki aku ora percaya. Lho, Aku kudu ana surat kekancingan ana ing papan kene. Partisara. Wis ojo. iki jenenge surat Partisara. Kudu mbok buktene ing papan kene. Mergo papan kene panggonane papan terus. Suwi papan kene terus papan kene. Iki sing diarani layang Partisara. Sing isine tapasma Prabu Darmaja. Ya tak butahe. Mergo ning papan kene. Oh, nganti tanggal piro, Bondo? Urung lunas aku. Oh, lho, asli. Lho. Ya, kabeh bukti wis sanyata. Mergo iki wis ayahe aku lengser. Mergo yo ngene, wis aku nrimo, Kakang. Ngono? Kraton ing kene papan tak pasrahke Kene papan piye? Wis jenenge kok, Kakang. Lho aku wis ngadeg. Mesti ngono lho. Oh rene. Mula ing papan kene aku bakal ngandhakake kabeh bukti-bukti wis digawa ing papan kene. Senajan kowe kleru karo kancamu ing papan kene tak pening pangapura. Malah ing papan kene disekseni karo kabeh para kawula kakian papat. Saudara jangan bicara. Kalau saudara bicara, saudara-saudara kita akan merana. Makanya saudara harap diam. Apa ngetut iki? Apa ngetut iki? Ing papan kene kudu nyadar. Mergo aku masuk angin papan kene. Ya wis. Ngene. Kadangku Sariman, Iya, Kakang. najan kowe kleru ora bakal tak pidana malah tak gawe mulya. Tak kepenake kowe engko langsung preso ning gone rumah sakit Sutresna disuntik mergo wetenge kembung. Iya, Kakang. Ya,
ing papan kene kabeh disekseni para kawula Gading Kencana. Lumeng sere kadangku Sariman iki aku sing bakal jumeneng nalendra ing Gading Kencana disekseni kabeh wae. Dina iki Gading Kencana sing dadi ratu Sang Prabu Anom Sendal.